tadi tur kelas. Waalaikumsalam, sugeng ngenjing Pak Damar. Badhe tindak dateng pundi nggih? Dateng Bandung, Pak, ing Museum Bosca. Bandung. Menika kira-kira kados pundi wekdalipun? Pungkasan semester, sesampunipun ujian semester. Menapa proposal ditelepon sampun siap? Sampun, Pak, menika badhe kula aturaken. Nggih, badhe kula priksa rumiyin. Sinten kemawon ingkang badhe ndampingi? Kira-kira sekawan guru, kalebet guru sepuh, Pak. Mugi boten kesupen nglampiraken surat idin saking tiyang sepuh siswa. Nggih, Pak, sampun kula siapken sedaya. Lajeng monggo kita rembug malih sesampunipun proposal kula waos nggih.